Wakiane mongko malaikat ya. Saking kesaning Gusti kang murbeng gladi. Sakala wonten sipating Gusti kang asipat dalu. Sinampi wanodha kang sulit yen warna kang madang dengan sangat wonten alami madya. Sama suci ilo dari pola kan jahat ditumbi. Mangkono ing panggerangan ten putra bala ganta dumateng kemanten kakung ingkang inakanan gundang kasih. Mugi kemanten kakung ambalan ganta dumateng kemanten putri ingkang inakanan gundang tidur. Kaya paket dene rumah sono panggerangan ten saringgit. Pengkuing panjuru catur pro anti nambahan diluhur. Sakala wonten daya pangari bawa ingkang ambabar karsa dadya sarana pambukane rasa binaik. Kang siha sesanti sing siap-siap masuk di margayane tulus. Bujio ateges ambuti boyo wonggene tulus osing penggane tumuju mring kautaman kang sinarengaken. Mangkono ing panggerangan ten putri katon Bengku lan Bengku sumbah mring guru lagi pangaturaken diwa araga kaaturaken dumateng ingkang garwa. Saka hamidi ampeyanira kambang-kambang kumambang triyoko ingkang wonten ing Bokor Kentana. Mangkono risangkenangan salinggit terus ketawis jumeneng dajar kumanding pratandha kalamuka penganten salinggit terus dados jujuripun ing donya ngantos dumugi ilahan. Sampun sini ngebantu warna retorto ugi kakendo yang setulipun. Panjenenganipun Boko Mariono Agrindo ingkang putra kekalih nuduhaken dalan ingkang bener ingkang badhe terus wonten madyane. Wonten samudraning Jaya Agung. Ugi panjenenganipun Boko Mariono Darge panyuwun dhumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi-mugi panjenengan paringgih enggal pikantuk otaring katresnan ingkang awujud golek kantara ingkang saged tapa dharma. Pengajian kaku bagus warnane segen sekiat kiraten ing poratan sumeh berni paseka.
sampeyan ten saring sinau sadhawuhipun ing sampeyan ten saring sampun paripurna ananging Bobini samangke wonten pratandha cetha kalamunta Sri penganten sarengbit jumeneng wonten korining pawiwahan. Punika pratandha kalamunta pahargyan prasaja sampun paripurna. Pradonya. Sungkeman timbangan ugi katar kudus. Moga ingkang salajengipun kaos sumanggaken dumateng pingganipun Ibu Rias Kemanten. Samangke ewa pramila dumateng pingganipun Bapak Siap mantep parno samping diri saipun gati. Lan wiwit aku isih tae.